Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna sanal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairal umur awsatuha wa sarral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid darini amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdu lafdiyun ya. Nah, ini pertemuan kali ini masih berbicara tentang lafal. Karena ikna itu kan fi halli alfadhi Abi Suja. Ayo senguculi lafale Imam Abi Suja. Gini apa nggih? Nah, niki makane ya diuculi ke sekedhik-sekedhik kalau winginane bismillah wis dikletheki sekedhik-sekedhik dikupas. Nah, bismillah pun selesai saat niki alhamdulillah. Nah, sekarang membahas lafal alhamdu. Walhamdu lan utawi lafal alhamdu. Walhamdu lan utawi lafal alhamdu. Lugutan al-lafdiyu kang bongso lafal lugutan ing dalem mungguh bahasa. Jadi lafal alhamdu secara lugot itu artinya apa? Walhamdulan utawi alhamdu iku asana'u iku maknane ngalem. Ngalem, ngalem, pengalem. Ngaleme mau bilisani kelawan lesan. Bilisani kelawan lesan. Berarti ngalem nganggu lesan. Lane ora nganggu lesan berarti arane ora ngalem kan ngoten to nggih. Nek iku hamdi secara lugot. Ngaleme alal jamili. Ing atase perkara kang bagus. Lha nek ngalem ya mesti perkarane bagus. Nggih napa nggih? Ora ana perkara elek mesti alem kan ya enggak. Al ikhtiyari kang bangsa pamilih, bangsa ikhtiyari. Jadi di dalam alhamdu. Alhamdu muji itu lho muji. Lafal alhamdu secara lugot itu adalah asana bilesan alal jamil al ikhtiari. Berarti ada tiga unsur bilesan. Yang pertama bilesan ngucap, ya Allah Gusti wong kok baguse kaya ngoten. Lah niki dengan lesan. Terus yang kedua adalah alal jamil atas perkara-perkara yang baik. Ya baik lho ana wong umbele metu gitu. Melakukannya pincang, wong kok gagai bagus ya karena yo enggak mat, enggak hamet itu namanya, enggak sana. Nah, terus ada lagi al ikhtiari, pamilih. Artinya al ikhtiari di sini adalah ada unsur usaha kan. Beda al ikhtiari. Contoh Hamid itu Zaidan ala alimihi, gitu. Saya memuji Zaid karena kealimannya. Alim ini kan ikhtiari, ada unsur untuk usaha jadi alim. Contoh ngoten nggih, terus jenengan gitu, terus ngaji, ngapsai, gitu, mutolaah, murojaah, mumarosa, gitu. Nah, niki kan wonten unsur usaha, lan niki ikhtiari. Beda dengan yang lainnya ikhtiari. Contoh madah tu al-lu'ata. Saya memuji lu'lu'ah intan mutiara. Nah ini kan tidak ada unsur ikhtiar ya, memang diciptakannya lu'lu' mutiara ya wis apik gitu. Tidak ada unsur mosok mutiara men dadi apik terus kon sekolah sik gitu, kon ngaji sik, kon ngabdi sik, kan enggak mungkin. Nah, ini yang dinamakan ikhtiari. Lah ikhtiari di sini akan mengecualikan perkara-perkara yang ghairil ikhtiari. Contohnya kados lu'lu' wau. Nggih, madah tu al-lu'ata. Saya memuji intan mutiara indah elok kan ngoten to nggih. Lah ini ghairul ikhtiari. Ngertos iki.
mabduuha indadir. Terus yang pertama berarti dengan lesan. Nah, ucapan dengan lesan ini nanti ada tiga unsur, alal jamil gitu, al ikhtiari, terus ala jihadit tabjil, mengagungkan. Sing arane wong alem iku ya mesti ngagungke, nek ngece, nek ngenyek ini kuwi mboten ngalem namine. Nggih napa nggih? Ala jihadit tabjili ingatase arah ngagungake, ala jihadit tabjili ingatase arah ngagungake. Jadi yang namanya hamad secara lughat itu adalah as-sana bil lisan alal jamil al ikhtiyari ala jihadit tabjil, ala jihadit tabjil. Ya, al-lisan di sini diterangkan alatun nutqi, yaitu alat untuk berucap. Nah, sekarang Pak, seandainya orang tiba-tiba dikendaki, Allah kan maha kuasa, kun fayakun, tiba-tiba astone jenengan terus iso ngomong no pripun, Pak? Alatun nutqi, tidak lisan, tapi astone jenengan tiba-tiba iso ngomong. Nah, ini termasuk madeng mboten? Termasuk. Karena alatun nutqi, lah alatun nutqi nih gue tangan, termasuk bisa itu dikatakan. Terus al ikhtiari, kalau di dalam keterangan lain itu malaysa bitorikil kohri, al ikhtiari pamilih, artinya tidak karena dipaksa, tidak karena dipaksa. Contoh, nah contoh yang dipaksa nih gue, jenengan ngomong karo si Umar. Mar, tak kandhani rene, Mar. Nopo, Kang? Mengko nek Fatimah kuwi lewat ngarepku, sampean kudu ngomong nek aku kuwi wong bagus, nek aku kuwi wong gagah, nek aku kuwi wong pinter. Ini kan ada unsur dipaksa Umarnya untuk memuja dia gara-gara si Fatimah mau lewat. Lah itu bukan al-ikhtiari namanya. Bukan karena dirinya sendiri, bukan karena pamileh keinginan dia, bukan, tapi karena dipaksa. Tiba-tiba Fatimah lewat tenanan, lewat tenanan, terus si Umar ngomong, wah sampean iku ya Allah Kang, kok bagus men, ya ganteng men, gagah men, pinter nih, sampai hatam Quran ya, turutan hatam, masya Allah jenengan pinter. Masalahnya apa Umar diomong itu sampai nerak ngalem aku ketika on Fatimah lewat tak kepel. Wah, akhirnya kan ngalem, ngalemnya kepeksa lah niki malaysa bil kohri, artinya ikhtiari di situ adalah sesuatu yang memang tidak dipaksa dan tidak terpaksa. Ya wis karepe dhewe sampai ya, kaya mono sampean bermangan gitu, bermangan terus alhamdulillah dipeksa mboten jenengan. Mujine jenengan kan mboten dipeksa. Nggih napa nggih? Nah, kecuali sampean bermangan terus sampean ora muni alhamdulillah muji karo pangeran tak kepel. Benten. Lah niki al-ikhtiari di situ maksudnya. Ai at-ta'zimi ing atase ngagungake. Lah terus sing arane hamd diarani muji iku ya ngagungke. Nek ora ngagungke ya berarti ora muji, jihati tabjil. Sawaun iku padha uga ta'allaqa utawi yen toh gumantungan apa hamad, gumantungan bil fadhili kelawan pira-pira keutamaan. Wahya lan utawi fadhil iku an-ni'amu, iku pira-pira nikmat al-qasiratu kang cendhet. Amma bil fawadili anapun utawa amma bil fawadili utawa kelawan piro-piro keutamaan. Loh, itu fadhil am fawadil. Ono fadhil, ono fawadil ya. Itu beda kan. Nek fadhil itu fadilatun gitu. Nek fawadil itu dari fadilatun. Benten loh nih Bang. Artinya podo piro-piro keutamaan. Fadilatun kale fadilatun, benten ya. Makanya lah biasanya nek fadhil itu melekat pada dirinya sendiri, tidak mutaaddi, artinya tidak memberentek kepada orang lain, itu enggak. Contoh Zaidun alimun, Zaid wong alim. Ya wis ning gone awake dhewe. Ngene apa nggih? Mboten berentek kepada orang lain.
Betul. Jadi ni'am al-qasirah itu beberapa nikmat yang cendek-cendek, artinya itu tidak sampai kepada orang lain, tidak mbrentek ngoten lho. Kaya contoh ngeten, oh wale, contohnya Zaidun Jamilun. Zaid niku bagus, gitu, bagus. Nah, Zaid bagus niki kan mboten mbrentek kepada orang lain. Tapi kalau Zaidun alimun, Zaid iku alim, lah kan iso mbrentek karo wong liya, iso mulang, iso ngaji, gitu. Iso murui dan lain sebagainya. Lah itu fawadil namanya. Kalau fadhoil Zaidun Jamilun. Nah, Zaid iku ya bagus, ya bagus ya. Ya bagus, tidak mbrentek kepada orang lain. Tapi nek alimun iku kan mbrentek kepada orang lain. Lah bedanya seperti itu. Wahya utawi fawadil, wahya utawi fadhoil iku an-ni'amu iku pira-pira nikmat al-qasiratu kang cendhek. Ambil fawadili utawa kelawan piro-piro keutamaan. Wahya utawi fawadil iku an-ni'amu iku piro-piro nikmat al-muta'addiyatu kang brentek. Artinya brentek itu ya sampai kepada orang lain artinya. Fadakhola mongko mlebu, kalebu termasuk fisana'i ing dalem pengalem apa alhamdu apa muji wagwiruhu lan liyane hamet, termasuk liyane hamet napa wonten syukur gitu. Nah, syukur kan termasuk hamet. Jadi yang dinamakan alhamdu secara lafal, secara lugot, lafal alhamdu itu nanti akan ada arti, beberapa arti secara lugot dan secara uruf. Uruf itu artinya kebiasaan. Jadi kalau lafal alhamdu secara lugot itu adalah asana bilisan gitu, alal jamilil ikhtiari ala jihadit tabjili, yaitu kita memuja atau ngalem dengan lesan atas sesuatu yang baik, yang bagus, dan memang kehendak kita sendiri juga atas untuk mengagungkan. Nah itu namanya alhamd lughatan. Fadhola mongko mlebu fisanai ing dalem pengalem apa alhamdu apa puji wa ghairuhu lan liyane hamd. Yo ghairuhu liyane hamd ana syukur barang yo termasuk kan. Termasuk sana, termasuk hamd itu. Wa kharaja bil lisan. Jadi yang namanya sebuah hukum pasti ada pengecualian. Nah, tadi kan dikatakan yang namanya hamd adalah lugotan, adalah asana bil lisan. Lah sekarang kalau tidak dengan lisan gimana? Wa kharaja lan kejaba bil lisani kelawan dawuh al lisan apa asana'u apa pengalem bigoirihi kelawan liyane lisan. Lah nek ngaleme bigoirihi dengan tanpa lisan ya berarti tidak termasuk kan gitu, tidak termasuk hamd secara lugot ngoten lho. Beda, nanti ada pengertian lain. Kalhamdi kaya muji an-nafsiyi kang bangsa ati. Muji tidak diucapkan tapi hanya di batin ning gone ati tok. Lah ini tidak termasuk hamd secara lugot. Nah, contoh sampai kalau ini sampai ya gitu. Kan muji di dalam hati itu. Lah tiba-tiba ono mbak lewat wayune mboten kantenan. Lah jenengan meh muji ning pinggire ana calone sampean kan gak wani, akhirnya dibatin tok ning jero ati. Lah ini termasuk muji apa ndak? Tidak termasuk kan. Memang itu hamd menurut lugot, itu tidak termasuk. Karena apa? Di dalam batin tok mujine. Tidak diucapkan dengan lisan, padahal syaratnya harus diucapkan dengan lisan. Ngoten nggih. Wa kharaja bil lisan ya ngoten niku asana bi ghairi. Kayak kalhamdi an-nafsi wabil jamili. Nah, ai wa kharaja bil jamil kan ngoten nih, dan dikecualikan lagi dengan kata-kata jamil, maksudnya gitu. Wabil jamili lan kejaba kelawan dawuh jamil,
jamil artinya bagus wau. Apa sing kejaba, apa sing kharaja, apa asana'u, apa pengalem bilesani kelawan lesan ngalem ala ghairil jamili ing atase liyane barang kang bagus. Jadi yang dikecualikan daripada dawuh atau kata jamil adalah kita memuji dengan lesan tapi tidak kepada perkara-perkara yang baik. Nah, ada kang memuji tapi tidak perkara yang baik, yo ada. Tapi itu secara lugot tidak termasuk contoh we memuji perkara sing ora apik we contoh. Ono Pak memuji perkara sing ora apik. Sanak ngalem perkara sing ora apik yo ono. Tapi nek menurut lugot itu tidak termasuk muji. Contoh sampean ngomong ono preman ngombe arak gitu. Sekali minum habis 10 botol taruh kata. Jadi kan jenengan pasti akan terheran-heran. Muji-muji jangan wong kayak bisa sekali minum habis 10 botol. Itu kan dia sami malam ngalem. Orang ngalem ngombe arak orang tapi ngalem. Entek 10 botol sekali minum kan ngoten ngalem ngoten niku ngalem, tapi secara lugot ini tidak termasuk puji, tidak termasuk sana karena ghairil jamil ngoten lho. Ingkulna lamun ngucap sapa kita biro'il izi al-izi ini singkatan kang, nama panjang beliau adalah Izzuddin bin Abdul Aziz bin Abdis Salam. Biasa kalau orang sudah bilang Izzi itu yang dimaksud ya Izzuddin bin Abdul Aziz bin Abdul Salam. Itu pasti kok itu aja. Ingkulna lah mengucap sapa kita biro'il izi kelawan pendapatnya Izzuddin. Bin Abdissalam kang dadi putrane Kiai Abdissalam. Lah, Imam Izzuddin ini punya pendapat lain tentang masalah Hamad tadi. Pendapatnya bagaimana? Pendapatnya innasana'a haqiqatun fil khairi wasyari. Innasana'a sak temene pengalem. Innasana'a sak temene pengalem haqiqatun iku haqiqat fil khairi ing dalem kebagusan wasarli lan kealanan. Tadi dikatakan kalau yang namanya sana ngalem ya toh. Jadi hamad itu kan artinya sana. Lah sana itu menurut lugot, hamad menurut lugot itu kan ngalem. Ngalem ala jihadit tabjil il ikhtiar ala jihadil jamil ya. Krono perkara bagus juga krono perkara sing agung. Ngagungake ala jihadil ngagungake. Tapi menurut pendapat Al-Izzi inggih menika Izzuddin Abdissalam tidak hanya kepada perkara yang baik saja. Kepada perkara yang jelek ya juga termasuk namanya hamad sana, ngeten lho nggih. Termasuk namanya sana. Pak Ingkulna lan lamun ngucap sapa kita biro il jumhuri kelawan pendapate akeh-akeh ulama wawa utawi ro il jumhur iku ad-dhahiru iku kang dhahir annahu sak temne sana iku hakikatun iku hakikat fil khairi ing dalem bagus faqat mongko hale bloko. Menurut Imam Izzuddin mengatakan kalau yang namanya sanak ngalem ya bebas meh perkara sing sae, meh perkara sing boten sae niku termasuk sanak, termasuk ngalem. Hamad termasuk e. Tapi menurut jumhuril ulama, akeh-akeh ulama nek sing arane ngalem hakikaton ya fil khairi faqat, hanya di dalam masalah kebaikan saja, ngoten. Faedatun utawi iki iku ana faedah intadir faedatu dalika nggih faedatu dalika utawi faedahe mengkono-mengkono dzikrul jamil
Fa'idatu dzalika utawi fa'idai mengkono-mengkono dikrul jamil iku tahqiqul mahiyati iku nyataake kahanane puji. Iku tahqiqul mahiyati iku nyataake kahanane puji. Audaf utawa humi iradatil jam'i utawa nolak nyipta ngarepake ngumpulake utawa nolak nyipta ngarepake ngumpulake. Jadi yang di sini ada faedah kan. Ing daman ing dalem mungguh wong yujawizu kang menangake sapa man hu ing aljam'u. Ing daman ing dalem mungguh wong yujawizu kang menangake sapa man hu ing aljam'u. Artinya begini, setelah tadi dikatakan yang namanya alhamdu itu adalah ngalem asana bilisan ala jihadit tabjil gitu, al ikhtiyari ala jihadit jamil kan ngoten, yo jamil yo ikhtiar yo tabjil yo ngagungke yo bagus dan lain sebagainya ya. Nah itu tadi kan secara lugat, dan ada pendapat yang lain. Imam Izzuddin mengatakan tidak hanya perkara yang baik tok, perkara sing elek ya juga termasuk bisa kita puji kan ngoten. Nah di sini ada faedah ya, dzikrul jamil di dalam definisi bilisan alal jamil gitu. Ini kan asana bilisan alal jamil. Dan nulis nutur alal jamil ini loh kan, alal jamil ini ada faedahnya. Faedahnya apa? Tahqiqul mahya. Maksudnya tahqiqul mahya yo nyetake, nyatake. Nek bener-bener iku yo memang api ngoten iki lho, dicetak-cetake. Audaf utawa humi iradatil jam'i atau mencegah untuk menghilangkan persangkaan mengumpulkan antara hakikat dan jaz. Jadi antara hakikat dan majaz dikumpulkan. Contoh aa sadun contoh ya. Jaa asadun teko sapa macan. Lah sing teko ora macan kluntung-kluntung-kluntung jebule si Zaid. Lah niki kan majaz nih. Nah, untuk menghilangkan persangkaan antara yang hakikat ja'a zaidun, ja'a asadun. Ngomong ja'a asadun, teko sapa macan, tiba-tiba sing teko iki dudu macan tapi zaid, majas. Nah, untuk menghilangkan persangkaan dikumpulkannya hakikat dengan majas. Makanya di situ dicetake mahia, dicetake disebut dzikrul jamil. Ngoten niku lho. Mudeng mboten? Ya yes, memang ngeten iki ana ne. Paham ora paham ya sing ngeten iki. Wong niki kan ikna. Ikna niku kan fi hali al-fadhi Abi Suja. Dadi kitab takrib yang dikarya oleh Imam Abi Suja niki lafale dioceki, dikelupas ya, ditafrik istilahnya nanti. Kalau di lafal itu dikelupas, tapi nanti kalau di hukumnya ini nanti ditafrik. Tahu tafrik? Far'un itu cabang, ditafrik ya, di cabang-cabang. Akan diperluas pembahasannya, ngoten iki lho. Faidatun faidatu dzalika utawi faidai mengkono-mengkono dzikrul jamil iku tahqiqul mahiyati iku nyataake kahanan utawa puji. Audaf utawa humi iradatil jam'i utawa nolak nyipta ngarepake ngumpulake, ngumpulake benal hakikati ing dalem antarane hakikat wal majazi lan majaz. Ing daman ing dalem mungge wong yujab wizu kang menangake sapa manhu ing aljam'u. Wabil ikhtiari, lah tadi sudah dikecualikan dengan lesan, yaitu dengan selainnya lesan. Dikecualikan dengan jamil, yaitu dengan perkara-perkara yang jelek. Terus sekarang, wabil ikhtiari, ay wakhoroja bil ikhtiari, dan dikecualikan dari kata-kata ikhtiar, opo sing khoroja, opo al-madhu, opo ngalem. Apa al-madhu, apa ngalem, ngalem. Apa al-madhu, apa ngalem, terusin apa nih ya? Apa al-madhu, ngerti nih, fa'inahu ya? Wabil ikhtiari, lan kejobo kelawan dawu ikhtiar. Apa al-madhu, apa dawu al-madhu, al-madhu ngalem. Fa'inahu, mongkosa temne al-madhu. Iku ya ummu iku nyumrambahi apa al-madhu.
al ikhtiaria kang bangsa pamilih wa ghairahu lan liyane al ikhtiari al madhu. Jadi di situ itu tadi bil ikhtiar al madhu. Lafal al madhu ini dikecualikan daripada kata-kata ikhtiar. Karena apa? Karena lafal al madhu itu masih umum, ngalem. Sing dialem ku abe, ya iso sing perkara sing apik, iso perkara sing ala. Ini al madhu. Takulu ngucap sapa sira, madah tulu'lu'ata ngalem sapa ingsun al-lu'lu'ata ing inten. Nah, itu tadi. Nah, itu bil apa namanya? Wa kharaja bil ikhtiar itu adalah seperti contoh madah tulu'lu'ata. Ngalem sapa ingsun al-lu'lu'ata ing inten. Ngaleme ala husniha ing atase baguse lu'lu'ah. Ala husniha ing atase baguse lu'lu'ah. Duna hamid tuha, ora ngucap hamid tuha. Dadi nek ngalem inten ya ora hamid tuha, tapi madah tulu'lu'ata, ngoten lho kan. Duna hamid tuha, hamid tu muji sapa ingsun ha ing lu'lu'ah. Hamid tu muji sapa ingsun ha ing lu'lu'ah. Wabi ala jihati tabjili lan engatase arah-arah ngagungake ae wa kharaja bi jihati tabjil. Nah, tadi kan ning definisi yang namanya hamad itu adalah ngalem atau sanak dengan lesan atas perkara yang baik, ikhtiar, dan juga atas mengagungkan, kan ngoten nggih. Nah, yang dikecualikan dari mengagungkan ini apa? Wabi ala jihati tabjili lan kejobo kelawan engatase arah ngagungake. Wabi ala jihati tabjili lan kejobo kelawan engatase arah ngagungake. Opoma opo perkoro kana kang ono opoma ono iku ala jihatil istihzai engatase arah geguyu. Iku ala jihatil istihzai engatase arah geguyu. Was sukhriyati lan tegese geguyu. Wawunya ini wawu tafsiriyah. Was sukhriyati lan tegese geguyu. Nahwu dhuk innaka antal azizul karim. Mudeng boten jenengan? Mudeng. Mudeng boten. Dadi ngeten. Nek wonten tiyang nggih niki ngeten. Niki memang yo ngeten iki memang wontene. Dadi iki yo butuh pemahaman sing serodok tingkat tinggi ngono lho kan. Butuh pemahaman sing serodok tingkat tinggi ben paham. Tapi nek dijeruk-jerukke yo tambah ngelu. Ya wis diwaca ngeten iki wontene. Dadi kan ngeten wae niki ngeten nggih. Sing arane Hamad nggih, sing arane Hamad secara lugot ini baru berbicara lugot loh, belum berbicara urfi, baru berbicara tentang Hamad. Alhamdulillah Hamad ini definisinya nanti masing-masing, ada secara lugot, ada secara urfi. Nah, secara lugot itu kan tadi dikatakan ya toh, asana bilesan gitu, alal jamil al ikhtiyari ala jihati tab tabjil. Mudeng mboten? Sing arane Hamad secara lugot gitu, niku ngalem gitu karo lesan. Masya Allah ganteng. Contoh kebik lesan. Nah, ngalem iku mau atas perkara sing bagus. Ganteng bagus mboten? Bagus. Masya Allah pintere, alime. Bagus mboten perkara sing dialem? Bagus. Al ikhtiyari, ora dipeksa ya sak karepe dhewe. Wah, memang nyatane kuwi bagus. Kan ngoten nggih? Terus ala jihati tabjili ngagungake. Nah, yang di sini tadi barusan tak baca, wa kharaja bi jihati tabjil, dikecualikan dari jihati tabjil, ini adalah ala jihatil istihza. Istihza geguyu. Kok ana wong dohire lafale ngomong, wah sampean kuwi wong mulya, wong sugih. Tapi ternyata gitu. Ternyata keadaan orang tersebut itu ya klek, were, melarat. Niku nggih mboten jihati tabjil, tapi istihza, geguyu dalam tanda kutip ngece. Seperti dawuh yang dikatakan nahwu dzuk innakal azizul
Karim. Niki dawuhe Allah Subhanahu wa taala kepada Abu Jahal. Tabat yada Abi Lahab wa tab. Kan ngoten to. Nek Abu Jahal wis dinas, besok wonten ten neraka. Lah Abu Jahal sing niku wonten critane niki ngeten niki. Sampai diucapkan duk innaka antal azizul karim. Niku kan critane Abu Jahal sien ni kan nate ngendikan. Jadi tafsirannya dzuk innaka antal azizul karim niku wadzalika anna Abu Jahlin la'anahu Allahu taala qola ana a'azzul bawadi wa akramuhum. Ngoten lho. Jadi ada kata-kata dzuk innaka antal azizul karim ini sebuah contoh bahwasannya yang namanya ngalem itu kan harus ngagungake. Nah tapi ini contoh ini orang ngagungke kan, tapi ngece. Krono apa? Duk maknanya gitu. Duk ngici pono sopo siro inaka saatemne siro antahyo siro. Iku al azizu, iku wong kang luhur, al karimu tur kang mulyo. Loh Abu Jahal kok digendikani dening Gusti Allah. Mas, monggo Abu Jahal disekecakaken wong jenengan niku tiyang ingkang luhur, tiyang ingkang mulya. Lah wis cetha-cetha Abu Jahal posisine ning neraka. Lah ning neraka kok kon ngincipi. Lah terus kados napa? Ngece mboten niku. Nah, tapi kan di situ ada made. Ada ngalem. Ada muji. Lah wong antal azizul karim. Nggih napa nggih? Lu jenengan niku lho wong sing mulya, jenengan kuwi wong sing luhur. Niku muji mboten? Muji. Tapi posisi Abu Jahal berada di neraka. Duk monggo jenengan ngincipi. Jadi ceritanya kan waktu itu kan wadzalika anna Abu Jahlin la'anahullahu taala qola ana a'azzul bawadi wa akramuhum. Waktu semono niku Abu Jahal kan ngendikan, "Wah aku iki lho wong sing paling mulya sak kaumku, sak kampungku, ya, sak provinsiku. Wah, aku ki wong paling mulya. Ana a'azzul bawadi wa akramuhum, dan aku lho orang yang paling mulia di antara mereka semua, gak ana sing ngalahke aku." Sombong mboten niku. Wah, ketika mlebu neraka dibales karo Gusti Allah, "Duk innaka antal azizul karib." Mudeng nggih. Nah, mudeng to? Nah, contoh ngeten mawon sing gamblangan. Ana wong kok ngomong, "Wah, aku nek ning omah iki lho kan. Tumpak aku Mercedes Benz contoh. Alphard, Ferrari, Lamborghini. Wah, top lah." Seminggu kemudian jenengan ketemu wong tiba-tiba numpak sepeda ontel. Terus jenengan ngomong, "Wah, jenengan wong sugih ya, mobilnya Lamborghini, mobilnya Alphard, mobilnya BMW tumpakane Masya Allah." Ternyata numpak sepeda ontel. Ngece mboten niku. Jadi Abu Jahal ngoten. "Aku ki wong sing paling mulya sak kampungku. Aku wong sing paling luhur sak kampungku." Biyen ngendikan ngoten. Lah begitu ning neraka, Gusti Allah ngendikan, "Dzuk antal azizul karim." Abu Jahal, "Monggo disekecaken, diincipi monggo. Wong jenengan kan wong sing mulya, jenengan wong sing luhur." Ngece mboten niku. Ngece mboten? Lah niki wahoroja, nggih wahoroja ala jihadit tabjil ngagungake ya niki wau. Nah niki tidak termasuk ngalem, tidak termasuk hamet, walaupun to dohir lafalnya antal azizul karim, jenengan Abu Jahal wong sing luhur, wong sing mulya gitu. Tapi tidak termasuk hamet, ini secara lugot. Mumet mboten jenengan? Wah aku nek jelaske ya mumet. Apa meneh sing kok kayak tambah mumet. Ya wis ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Nek dijeruk-jeruke melasan kaya mumet, langsung cepet wanen sampean. Duk innaka antal azizul karim. Mudeng nggih. Wa urfan, lah niku wau secara lugotan. Sekian dawuhe Imam Abi Suja cuman ngeten si tentakrib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niki sik nembe nglupas alhamdulillah tok nggih. Bismillah wingi sampun nggih. Niki nembe alhamdulillah, mangke ba alhamdulillah rabbil alamin dikelupas. Bar ngoten mangke selawat, salam kelupas kabeh, mumet mboten niki.
Nah niki hebatnya beliau Imam Khatib Al-Sirbini. Nah, memang nama beliau Al-Khatib. Al-Khatib itu tukang khotbah, Kang. Lah nek tukang khotbah teng mriki enteng-entengan. Sampean lulus anawi khotbah iso nggih. Tapi nek Al-Khatib Al-Sirbini khotbah ning nggon kono Hadramaut ning Yaman ngono, Kang. Sing penduduke jamaahe wong wali-wali, wong alim-alim, ya, musonef-musonef. Oh dadi khotbah-khotbah wong alim, ngotbahi wali-wali, lune rak wong top tenan yo gak mungkin dah. Nggih napa nggih? Nah, makane sampai nyarai kitab Takrib yang terkenal dengan kitab Iqna yo niki hebate beliau. Sampai alhamdulillah diopesi koyo ngono, sampean we mumet aja men aku sing jelas kesan saya mumet. Nah, tapi paham nggih? Dzuk innaka antal azizul karim, niku tidak termasuk sana, tidak termasuk hamad, karena apa? Tidak jihadit tabjil, tidak jihad, tidak dalam apa namanya kategori mengagungkan, tapi li ajlil istihza, geguyu, ngece, paham ya? Wa urfan lan ing dalem munggah uruf, ay alhamdu urfan. Ya tadi lugotan, sekarang uruf, Kang. Iku fi'lun, iku penggawean. Yumbi'u kang merohake apa fi'l ala ta'dhimil mun'imi engatase ngagungake wong kang utawa zat kang paring nikmat. Yang dinamakan hamd, dinamakan puji, secara uruf itu apa? Yaitu suatu perbuatan yang mencerminkan atas mengagungkan zat yang memberi nikmat. Contoh jenengan diparingi nikmat sehat wal afiat. Jenengan terus sehat terus ngaos. Itu kan fi'il. Fi'il. Nggih, memuji jenengan ngaji ni sami mau muji kali pangeran. Wong yumbiu antadzimil mun'im. Gino apa nggih? Sampeyan ngaji padha karo memuji pangeran. Sampeyan salat padha karo memuji pangeran. Sampeyan dikiran padha karo memuji pangeran. Artinya suatu pekerjaan yang mencerminkan atas keagungan zat yang memberikan nikmat. Wis kerjaan napa wae, gitu. Innahu satemene al-mun'im min haitsu innahu. Saking sekirane satemene al-mun'im iku mun'imun iku zat kang paring nikmat. Alal hamidi ing atase wong kang muji. Sama juga, ya toh. Mun'im zat yang paring nikmat tadi memberikan nikmat kepada orang yang memuji atau orang yang selainnya memuji. Au ghairihi to liyane wong sing muji. Sama juga nikmat itu diberikan kepada jenengan atau kepada selainnya jenengan. Sawaun iku padha uga kana utawa yen to ana fi'il ana iku zikron iku nyebut. Nyebut bilisani kelawan lisan. Bilisani kelawan lisan. Am i'tiqadan utawa kelawan yakinake am iktikodan utawa ngyakinake wa mahabbatan lan demen bil janani kelawan ati. Jadi yang dinamakan hamad secara uruf itu adalah suatu pekerjaan yang mencerminkan atas keagungan zat yang memberikan nikmat. Dari sekiranya zat yang memberikan nikmat itu baik memberikan nikmat kepada orang yang memuji atau selainnya orang yang memuji. Sama juga di dalam fi'il itu dikron bilisan am i'tiqadan au mahabbatan biljanan. Sama juga memujinya tadi dengan diucapkan dengan lisan atau dengan keyakinan i'tiqad atau dengan cinta mahabbah di dalam hati. Nah, karena apa? Memuji men sampean kuwi disayangi dening Gusti Allah, maka jenengan kedah mahabbah dumateng Allah, gitu. Nah, kan ngoten nggih. Baik itu dengan lisan atau dengan keyakinan hati atau dengan mahabbah di dalam hati. Nah, maka nek sampean pengen dicintai dening Allah Subhanahu wa taala, maka jenengan harus memuji kepada Allah, baik itu dengan lisan atau dengan i'tiqad, keyakinan agama Islam, iman atau dengan hati ini jenengan. Gitu. Am amalan utawa iku kelawan amal wa khidmatan lan lumadi bil arkani kelawan pira-pira anggota.
kama kila kaya kama kaya keterangan kila kang den ngendikake apa ma afadat tumun nakma umini salasatan yadi walisani wadhomiro almuhajjaba afadatkum awe faedakum ing sira kabeh apa anak mau apa pira-pira nikmat afadatkum awe faedakum ing sira kabeh apa anak mau apa pira-pira nikmat mini saking ingsung salasatan ing telung perkara rupane yadi ya tangan ingsun walisani lan lesan ingsun wadhomiro lan ati wadhomiro lan ati iki nek cara ning gone mantek balagoe iku adhomiro niki termasuk itlaqil hal alal mahal itlaqil hal alal mahal mengucapkan tingkah untuk tempat lah domir domir niku kan artine nyimpen ya kan nyimpen ya mengucapkan hal tingkah nyimpen tapi yang dituju bukan nyimpene tapi mahal lah tempatnya nyimpen ning di ning ati makanya adhomir dimaknani ati ngoten iki lho lah niki termasuk itlaqul hal alal mahal ya yes, ngono kuwi kira-kira ngono takon karo ustade mengke kira-kira ngoten wadhomira lan ing lan ati al-mujajjaba kang den aling-alingi al-mujajjaba kang den aling-alingi jadi yo nganu kang intinya di sini ada kesimpulan bahwasanya yang namanya hamd adalah memuji sama juga ini menurut uruf ya sama juga dengan menyebut dengan lisan atau dengan i'tiqad atau mahabbah dengan hati kita yakin kita dalam hati yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah wujud kidam bakok dan lain sebagainya lah wong menungso niku kan ibaratnya ya kaya bucah cilik sing ditetah kae kan. Jadi makane Allah mempunyai sifat Al-Qayyum gitu. Zat kang maha jumenengi. Al-Qayyum. Wes jenengan yakin mantep Al-Qayyum. Kaya lir kadya bucah cilik ning ngono. Bucah cilik nek ditetah, begitu jenengan lepas jret, tiba mboten? Tiba. Ya sini ku menungso sami mawon. Nek jenengan ora cekelan karo pangeran, ya wis kaya cah cilik niku wae. Tiba. Gitu. Nah, ngoten niku ibaraté kados ngoten niku. Nah, makanya ini penting yang namanya hamd memuji. Memuji niku kan ya ngene lho critane. Jadi seseorang kalau pengen dicintai oleh orang, maka sampean harus memuji orang tersebut. Makanya kangkang santri nek pengen dicintai karo mbak-mbak santri, lu sampean kudu muji mbak-mbak santri terus. Ngoten napa nggih? Nah, makanya di sini dibahas tentang masalah memuji lah memujine nopo bilesan ya ngomong mbak ya Allah jenengan ayu ya ngoten niku lah nanti si mbak itu akan cinta kepada jenengan lah makane di takrifnya lugotan ya apa asana bilesan ya memang dengan diucapkan kan ngoten lho dan lain sebagainya tadi wasyukru lugotan lho iki ana menek jam piro kan pun isak ya kapan isak ya lo biasanya kalau mireng isak lo mandek lo ya ini buten mireng lo wasukru terus mawana wasukru lan utawi syukur syukur kang yes, alhamdulillah syukur we. Tadi sudah dibahas tentang masalah hamad sekarang syukur kang berhamad syukur hamad secara lugot hamad secara uruf. Nah, iki syukur. Iki main pembahasan-pembahasan lafal-lafal sing mumet kaya ini main cepet rampung. Lah mengko lek terus mulai kita butuh hero. Ngono kan enak ya Kang. Nah, iki kan rada mumet-mumet ya kebut wae. Wa syukru lan utawi syukur lugutan ing dalam bahasa. Wa ya syukur iku alhamdu iku muji. Urfan ing dalam uruf. Syukur menurut logot itu pengertiannya apa? Definisinya apa? Sama dengan hamd secara uruf. Hamd secara uruf tadi apa? Nah, itu definisinya sama dengan syukur secara lugot. Jadi syukur secara lugot definisinya sama dengan hamd secara uruf. Wa'rufan, lah tadi lah ini syukur secara lugot sama dengan hamd secara uruf. Lah syukur secara uruf ini ku napa? Wa'rufan ay wasyukru urfan, wa'rufan lan ing dalem mungguh uruf. Uruf niku kebiasaan ya.
iku sorful abdi iku oleh nenggo akene kawula jami ama ing sekabehane perkara an ama kang paring nikmat sapa Allah sapa Gusti Allah paring nikmat alaihi ing ngatasé abet bihi kelawan ma wa urfan lan ing dalem munggo uruf artine syukur ing dalem munggo uruf iku asorful iku sorful abdi iku oleh nenggo akene kawula jami ama ing sekabehane perkara an ama kang paring nikmat sapa Allahu sapa Gusti Allah alaihi ing atase abet paring nikmat bihi kelawan ma bayane ma min samin saking pirungu wagwirihi lan liyane samin wagwirihi lan liyane samin yang dinamakan syukur. Nah syukur jenengan ngertos syukur, bersyukur kepada Allah. Kan ono kata-kata bersyukur. Sampeyan selalu mengucap mbok Kang dadi wong sing akeh syukure. Lah syukur ki apa? Mudeng enggak jenengan? Selalu ngomong syukur-syukur ini. Mudeng mboten? Mboten mudeng. Berarti jenengan kan selalu berbicara mbok sing akeh syukure. Syukur ki apa? Lah di sini diterangkan menurut kebiasaan yang namanya syukur adalah syarful abdi jami'aman amallahu alaihi bi min sam'in wa ghairihi, yaitu mentasarufkannya seorang hamba pada semua perkara yang Allah memberikan nikmat dengan perkara itu. Nah, di antara perkara itu apa? Min sam'in wa ghairihi, ya sam'in ya. Terus penglihatan, pendengaran, ya, pencium, peraba, isot di tangan, di sikil, dan lain sebagainya, kompleks anggota tubuh. Nah, ini jenengan tasarupkan, ya, jenengan tasarupkan dari semua anggota tubuh jenengan ini tadi untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang namanya syukur. Ngoten lho, nggih. Jadi bedino ngomong kita syukur. Lah syukur itu beda dengan syakur, beda nanti lho kan. Beda syukur syakur. Makanya kan ono ngendikan waqalilun min ibadiyya syakur. Syakur sangat sedikit dari hambaku mereka-mereka yang bisa bersyukur. Syakur beda. Wa ghairihi lan liyane sama. Ilama marang barang holako kang dadekake kuliko ge. Holako napa kuliko? Bebas ora ana harokate sak karepe jenengan. Sing penting hurufe aja dirubah. Ngono lak gampang sih Kang. Mati waca holako karepe, kuliko karepe. Sing penting hurufe sik utuh. Nih aja dikurangi aja tambahi. Ilama marang barang. Nek kula senenge kuliko kang den dadekake apa ma den dadekake li ajlihi krana arae ma kulika. Nah ngono wae yo diparingi napa namine mripat yo kita bersyukur. Bersyukurnya bagaimana? Buat melihat Al-Qur'an, ngaji darus niku namine syukur. Niku namine nggih menika sorful abdi jami'aman amallahu alaihi bihi. Ngoten niku lho. Sampean diparingi pendengaran, gitu. Ya syukur. Syukure pripun carane? Kanggo ngrungokke perkawis sing sae. Aja ngrungokke dangdut terus. Sen ngoten niku, mboten syukur namine. Jadi itu syukur. Sampean diparingi sikil sehat. Ya syukur. Carane syukur pripun? Mlampah damel pengaosan, aja nonton konser. Kan ngoten niku contone, ngoten niku lho. Niku syukur. Wa urfan. Wa urfan ay al madhu urfan. Oh, wal madhu ya. Iki pundi wae? Oh. Wal madhu lan utawi madh. Madh ngertos? Mim dal ha. Wal madhu lan te madh. Madh ngertos mboten, Pak? Ya mim dal ha niku madh. Kok guyu? Madhe niku nggih ngalem. Niki madhe mbek hamad hurufe padha. Mim dal ha mbek ha mim dal sami mboten? Padha terune padha hurufe cuman beda-beda tempate. Hamad ha mim dal. Madhe mim dal ha. Maknane beda kan?
padha hurufe. Ya, maknane ana bedane. Secara lugat, secara uruf beda. Makane iki wal madu. Lah ini kan lagi mengelupas tentang alhamdulillah ya. Makanya yang disebut di situ ada sana, ada hamad, ada madu lah kan gitu. Wal madhulan utawi madu, lugotan ing dalem munggo bahasa. Iku sana iku ngalem bilisani kelawan lesan. Ala jamili ing atase barang kang bagus mutlakon kelawan mutlak sing diarani madh secara lugat itu ya sengalem karo lisan atas perkara yang baik tok fakot mutlak mesti ada yang lainnya. Ala jihati takdimi ing atase arah ngagungake juga ngagungake. Wa urfan lan ai al madh urfan, wa urfan lan madh munggu uruf. Iku maiku perkara ya dulu kang nuduhake apa ma'alah tisosil mamduhi ing atase dadi khususe perkara kang den alam. Wa urfan lan ing dalem uruf ai al madhu urfan iku maiku perkara ya dulu kang nuduhake apa ma'alah tisosil mamduhi ing atase dadi khususe perkara kang den alam. Binauin kelawan werna minal fadhaili saking pira-pira keutamaan. Wa jumlatul hamdulillah lan utawi jumlahi alhamdulillah. Setelah bismillahirrahmanirrahim terus alhamdulillah. Nah, jumlah alhamdulillah ini jumlah iku khobariyatun iku jumlah khobaria. Lah nek jenengan pirsani Kang, alhamdulillah segala puji bagi Allah. Iku kan kaya-kaya seakan-akan hanya bersifat kabar. Khobaria, jumlah khobaria. Kaya kabar, kaya angin lewat. Alhamdulillah. Kan kaya-kaya nek dirasake nggih nyuwun sewu. Kan kaya berita, nggih napa nggih? Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kaya berita mboten? Nah, niku makane disebut khobaria. Lafdzun ing dalem lafale, di dalam lafalnya kayak semacam berita. Insa'iyatun tur iku bangsa insa'iyah maknan ing dalem maknane. Berarti nek di dalam maknanya, nek di dalam lafalnya khobariyah, tapi di dalam maknanya insa'iyah. Nasa'a cukul-cukul, insa' iku cukul artinya. Insa'iyah iku bangsa tur iku bangsa insa'iyah nyukulake maknan ing dalem maknane. Maksudnya nyukulake memuji kepada Allah di dalam hati, ngoten lho. Li khusulil hamdi krana ngasilake puji bitakallum kelawan ngucapake biha kelawan alhamdulillah ma'al iz'ani ing dalem sertane tunduk limadluliha marang perkara kang den tuduhake alhamdulillah limadluliha marang perkara kang den tuduhake alhamdulillah waya juzulan wenang apa ayakuna apa yen to ana apa alhamdulillah ana iku maundu atan iku den selehake saran ing dalem mungguh sara lil insai krana nyukulake nyukulake puji walhamdulan utawi lafal hamdu iku mukhtasun iku dadi tertentu billahi kelawan Allah taala halimulur Allah nek alhamdu khusus kepada Allah tidak boleh kepada lainnya kama afadat kaya oleh aweh faedahu ing ma sapa al jumlatu sapa apa al jumlatu apa jumlah jumlah isine jumlah maksudnya ini alhamdulillah tadi sawaun iku padha uga juilat yen to dindadekake fi ing dalam jumlah apa al apa huruf al lil istigroki krana ngentekake kama alehi kaya oleh iku tetep ing atase al istigrok al jumhuru utawi akeh-akeh ulama wa huwa utawi al istigrok iku zahirun iku pertelo iku zahirun iku pertelo wallahu a'lam bissawab wal afu minkunna wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.